sawise kula kelawan sampean saya suwe obrolan, saya suwe bertatapan mata, ananging isun niku tanda tanya. Maksudnya? Sing setuhune kaya sampean niku kepengen duweni tan maksud tujuan mendi Kang Mas. No. Dikit Kang Mas ya. Jaring basane si kakang beli bakal selendang sinaloka harap blak-blakan deng-deng gedang wale ngomong kelawan awakmu hari sing sejatine kakang kunok lagi duweni tugas Saking sinten Mas? sing rama guru aji sangka maksud lan tujuan orang analian kakang kilagin jaga berdama pusaka miliki rama guru aji sangka Sini maksud sampean lagi diupai salah sawijine kepercayaan bener lawan Rama Guru Aji Saka cocok Kang jumeneng ananing Pulau Majeti ya bener masa yang dora yen bae sampean percaya lawan isun kodon ciptaning isun kaya-kaya kepengen pisan weruh wujud pedama pusaka sing dipasrahkaken kelawan dene sampean kagadae Rama Guru Aji Saka jadi pengen weruh konon awak ya kok guyu wong Mas ayu wong cantik wong gembleng ciptaning ya isun terus terang beli bakal tak dongolaken beli bakal tak awe weruaken ning awakmu ciptaning najan awakmu cantik laksana widadari mutun sing kayangan ayune Masang yang Dora oh iya apa salah wong kepengen weruh apa salah wong kepengen deleng madre wong deleng mah cuman beberapa menit yang mengko bakal tak balekaken manining sampean langkah salah kadosane wong pengen buru membeli dari masalah mung Rama Guru Aji Saka wangkit ngomong wanti-wanti ning awak aku sapa menusane sapa wonge aja maning pun njaluk dideleng gak boleh wong ayo segini isun ngomong baik-baik lawan sampean Masang yang Dora yen oli isun bakal izin kepengen nyawang pusakane Rama Guru Aji Saka yen bae sampean mempertahankan apa sih tadi kehendaknya sampai ning lebakin bakal tak rebut pedama pusaka Rama Guru Aji Saka kang ananing wengking sampean Masang Ciptaning wis jage sumingkir jage nyingkir aja gawe hati tubal aja gawe hati mengkel awakmu wong ayo Ciptaning Masang yang Dora oh ya ingat tuduh semata-mata Dewi Cipnaning duwe rasa demen kelawan sampean ananging sing setuhune isun sengaja kepengen ngerebut pusaka ageman Rama Guru Aji Saka dakat semono bakal tak rebut pusaka kun Ciptaning apa ditimene bakal tak jandak pebandane ning aku si Sang Hyang Dora candaken Ciptaning yen bae Sang Hyang Dora mampu isun kepengen weruh hong wilahe awit ya nama si hong santi Ciptaning bacik tak candak dia loh Sang Hyang Sembada adikku pamer ilmu gumelar kesaktian sira Kang Mas kula dudu sengaja pamer kesaktian ananging kula tumeka dening hadapan sampean semejane pengen jokot pusaka kang ananing sampean atas perintah Rama Guru Aji Saka tukang sulap tukang sihir wong lanang dadi wadon wong wadon dadi lanang wong lanang dadi wadon ada kumadakan sira pamer ilmu ning ngadepan kakang ira bocah cerongok pun ya sampeane bae padahal dipai tugas ning Rama Guru nembe bae ndelang wong wadon kang ayu rupane wis tergiur tipis temen imane sampean aja maning kita
tukang kenong garing deleng bocah wadon ayu matanya kelap-kelip ketap-ketip kaya damare wong nyuduh. Rai kula dalam Sang Hyang Sembada ora konon ada kumadakan sirang rupa wujud laksana dewa menjelma dari salah sawijining bocah wadon kang elok, menjelma dari bocah wadon kang ayu menghadap maring kakang. Duwe tujuan apa? sepisan maning kula pengen jokot pusaka kang ananing sampean. Aja guyon Rai. Pun beneran kakang. Dikongkon siapa? Dikongkon Rama Guru Aji Saka. Wait! Beli mungkin Rama Guru ngongkon awakmu jokot pusaka kang ananing aku kakang Dora. Aja bobat siraku, aja sobut siraku. Sobut bobat kanggo apa? Langkah untunge bagi kula. Iku kenyataan lamun dipercanten ya isun kongkon jokot pusaka ananing sampean. Tulung Kang Mas serakaken pusakane kanggo tak gawa marang kula. Rai Sang Hyang Sembada. Iya isun. Aku kawan awakmu bareng sepondokan pesantren ning Rama Guru Aji Saka. Bener. Jaring basane mangan sega sekepalan ya mangan sega sekepalan. Iya. Nginung ning banyu segelasan kita nginung banyu segelasan. Lung tulu ning lebakin aja gawe cacat ning kakang, aja gawe dusta ning kakang. Lung tulung urungkan pinyek lan pineja kang bonin jaluk pusaka Rama Guru Aji Saka kang ananing genggaman si kakang. Ampura Kang Mas. Demi nama baiknya kula ning hadepane Rama Guru lung tulung serakakan pusakanya marang kula. Kula ora bakal mulih nyen durung nerima pusaka saking sampean. Rai, Iya. ingetan ning awakmu sanalika mau kaya dene Rama Guru Aji Saka menyerahkan pedama pusaka nitipakan pedama pusaka ning aku Sang Hyang Dora sujare piwelengi Rama Guru Aji Saka lung tulung pedama pusaka kiyen lamun dudu aku kang ngemet lamun dudu aku Rama Guru kang jukut aja wani ngulungaken aja wani ngujulaken sing badanmu iku welingi Rama Guru Aji Saka. Lamun kula bakal maksa apa gue sampean? Rai, Iya. sedulur tinggal sedulur lamun sira kekelan kuku lawan pendirian sawangan lan pandangan sebilap cundrik pamungkas kang ananing wangkingan kakang Dora Rai. Iya dewa. Tumindake kula sampai gawe murka marang sampean. Kurang ajar awakmu. Ananging demi tugas perintah saking Rama Guru apakah bakal dumadi swarga ginawi ayu. Kula ora bakal mulih lamun orang gawa pusaka saking sampean. Loh ngunus pusaka berarti sira wis duweni pinyat lan pineja arep gawe ala ning kakang Dora sira. Tekad lalining jiwa. Konon Apakah bakal dumadi ora bakal colong play tinggal palagan. Rai Sembada. Iya. Lung tulung balik ke maning. Ingat Rai. Sun kukuh dening pendirian pengen jokot pusaka marang sampean. Konon Rai. Iya. Niscaya bakal ada pemburuan ning lebakin. Hong wilahe awit ya nama siwa. Hong. Iya. Kang Mas sadar Sun cuma Kurang pengen ah. pusaka. Tak kitik-kitik singawi cilik tak udang-udang lirik dia gedang barang gede sirang lawan ning kakang Dora. Iya dewa. Kakang coba. Wahai sekabeh para murid, kayak-kayane anak kejadian, anak keributan, ayo kita dideleng bebarengan kabeh para murid.
Apa sing terjadi gini Kakang? Lamun ora salah Rayi, Sang Yang Dora lan uga Sang Yang Sembadra nganti pada perlayane kemungkinan Rayi Nah, apa kudu Kang? sanalika mau nganakaken salah sawijining peperangan, tapi dirine isun uga bingung kanggo ngatasi kedadian kang kaya mekenen. Saliramu nimbali undangan Rama Guru Aji Saka Rayi. Sumang Kakang. Para murid, alon dingin para murid. Sumarajak tangan palarapan irumpama pucuk ditrorongake sing kula hormati Mimi Hajarumi, wong sing paling sayang dhewek minangka Mimi Juju, sing paling eman dhewek. Jawa tembangan anak Raja Marbati, kita manis timbangan nyawa sangat pandai bujuk hati, sangat pandai bujuk hati. Masudin Noki Pungut sing paling sayang dewe. Bener-bener sujeneng tragedi sing banget ora den pengeni. Suwijineng peristiwa sing ora disangka-sangka. Sing menimpa marang pribadine Sang Yang Dora serta Sembadra. Padahal di antara Dora lan Sembadra ibarat pangeran serakit. Dora lan Sembadra suwijineng murid-murid ingsun sing bener-bener menjaga harkat lan martabat, citra lan karisma wibabaan ingsun kang minangka dadi sakagurune.
sesepuluh mbak menangkane Bapak Arwi Dewe sareng Mama Etika Kedik sing duwe putu kembar sareng Bapak Mayor Rasidi Keding sing hormati Kok nang apa di antara Dora lan Sebadra masing-masing nganti ngono sebilah bedama pusaka. Sembadra lan Dora nganti ngletak dening Siti Buntala. Wahai murid-muridku, Nggih kula Rama Guru. ananeng peristiwa sing menimpa marang dirining Sangyang Dora lan Sembadra. Hal kian sebenarnya Rama Guru sing salah para murid. Maklum arane manusia tempatnya lali luput salah kelawan dosa para murid. Haji Anugrah minangkai manajer Chandra Kirana sareng Papai Haji Ayang Keding sing duwe Chandra Kirana saking eman kula wong seduluran tegane warase ora tegane larane Sebab berikala zaman semana kaya deneng Sangyang Dora diperintah marang Rama Guru Ajisaka kongkon ngrawat swijining bedama pusaka isun welinge isun marang pribadineng Sangyang Dora. Wahai Sangyang Dora tulung raksan sing bener pusaka isun aja sampai pindah tangan apapun alasane sapapun manusane yen beralasan pengen gawa swijining bedama pusaka tulung jagan aja sampai diserahkan. Ning kene salai isun kelalane isun merintah marang Sembadra kongkon ngalap bedama pusaka iki sing jelas sing mantak dadi permasalahaning para murid. Manis manis belendrang banyune kacang bener pisan ucapane wong bener pasti ketenger wong salah si tetep seleng. Ya Dewa Jagat Betara Agung, Dewa Brahma, Dewa Wisnu,
Dewa Siwa anutan manusia setriloka. Mudah-mudahan segala kesalahan isun termasuk murid-murid isun kaya deneng Dora lan Sembadra diampura marang yang widiwasa para murid Nggih Rama Guru. ananeng kematian Dora lan Sembadra ning lebagian bok cunduk ing waktu tuniba marang mangsa isun bakal ngupai swijining kenang-kenangan berupa lambang filosofis, swijining tulisan atau aksara Jawa sing onine Ana Caraka Data Sawala pada jayanya Mangga Batanga para murid. Kentut Bapak Sikin sareng Bapak Muruh Keding sing duwe tutupan sesapune matur kesuwun Bapak Sikin Bapak Muruh sing duwe tutupan Sing aran tulisan Jawa sing onine Ana Caraka Data Sawala pada jayanya Mangga Batanga iki mengandung arti karo makna para murid. Apa kuno arti lan uga maknane Rama Guru? Bakasan Ana Caraka tegese ana swijining caraka, ana swijining utusan perintah saking isun kaya dene mengenai pribadineng Sembadra kongkon ngalap pusaka ningsun ning Sangyang Dora. Bakasan Data Sawala data sing pernah diwangsitaken marang pribadineng Sangyang Dora pasti ya data sing dipaiweling marang pribadineng Sangyang Dora bukti kelawan nyata mikuati sesuai kelawan apa si mantak dadi amanah lan perintah ingsun marang Sangyang Dora kongkon gepeki kongkon ngrawati pusaka isun pada jayanya saking bakti bakine murid karo sing dadi guru kaya deneng Sangyang Dora ya kuku mempertahankan ya pusaka isun kaya deneng Sembadra pun pada pribasane oleh ora oleh karena perintah saking isun sing dadi gurune pusaka uduk digawa sehingga terjadi ogol pati begal nyawa najan pada jayane pada saktine ya sing ngarun manusia ya langka wong dijaya langka wong sakti langka jagone kabeh bakal ngalami mati. Mangga Batanga ya iki kedadiane ya kaya deneng Sangyang Dora lan Sembadra wis dadi bangke ya sedak akibat masing-masing pada netepi apa si mantak dadi amanah isun kang dadi saka gurune. Mudah-mudahan lambang filosofis huruf Jawa mau bener-bener bermanfaat lan akeh maknane kanggo anak putu para murid. Mungkin ning batineng para murid banget pitakon nang apa bisa terjadi sekayang kenen ya
Bener Ramaguru, rasa penasaran kedadian hal kang kaya makenen. Apa sing terjadi Ramaguru? Bakasan sira pengen weruh bisane Sangyang Dora lan Sembadra nganti ogol pati begal nyawa. Ki ceritane kayang kenen para murid. Woi, sing ngelor, sing kidul, kampung wakul, keler, mulai banget. Candakan perjaga, ayo. Para prajurit bercandak ya bocah nom-nom gitu. Aja sampai lengah. Maju. Bel dihadapi ya. Iya Jen. Bocah nom-noman kini aja sampai lengah. Biok. Laut. Awas. Iya. Hati-hati ya. Lawan. Ayo sapa maning sing arep ngadepi ya. Awas aja lengan. Maju. Diletter O. Diletter O. Awas. Awas. Aduh. Ayo sapa maning sing arep maju ya. Biar top. Diletter O. Hebat. Rupanya masih bujangan ya. Masih bujangan. Ganteng bocah. Iya. Kinki bisa dikeropok, Iya. dikepung, Heeh. dicandak, Iya. kanggo mangane rajaku Dewata Cengkar. Awas aja sampai lengah. Terus pengen dipriwenakan iki Gusti. Geceki dingin, geceki. Digeceki. Mengapa Gusti Dewata Cengkar doyan wong? Nang apa aja Gusti? Kunku anak asale. Asale priben. Sing salah kunku pelayan panti adang. Ah, siapa? Bujange. Oh, bujange. Bisa nemang kono priwen Gusti. Hari Gusti Dewata Cengkar kan doyane jantung Raja Rame. Ya. Ngerti beli Raja Rame aku? Apa je? Jantungnya gedang klutuk. Oh, jantungnya gedang lutut. Terus priwen gue Gusti. Kunku kedoyanane Gusti Dewata Cengkar. Ya. Waya disisir, dibeleh, bujangnya kairis tangannya. Ah. Terus Pienat celak ning jantung celak. celak si ketik gue ya. Iya. Iku ora dikumbamani. Ya. Dadi langsung campur karo sambal kencur bae grutuk. Dimasak. Grutuk. Terus priwen maning iki? Disuguhaken ning Gusti Dewata Cengkar. Disuguhkaken. Tas disuguhkaken. Iya. Waya dipangan. Enaknya luar biasa. Waduh. Yen ki sejen temen. Gecok jantung Raja Rame ki. Bumbune apa kini? Iya aja. Lah takon. Dayun, Iya. Bujang,
yen ki sejen temen kelawan biasane Masakane ki ya Gusti. jantung gedang ki gurih Iya. ana manis-manise Anak yen ki bumbune apa kene apa je? Nyai Rangga Kuning jawab Iya. aduh Gusti kuan kudu bumbu kulo Gusti Apa je barang anu ku Gusti? kuan ku apa bisa ngomong dudu bumbuku Iya. kere rajaku kuan ku getia kula kebeler ora tak kumba maning dadi kun ku kepangan yang sampean waduh hendak temen menusaku Iya. nah kini mulane Gusti Dewata Cengkar unggal bulan ganti menusa setiap anak angin kumbang ya awas kuanku gulati pangan Oh, gati getih. ambekane Gusti Dewata Cengkar Iya. ya beli awas mulane atis lah ditambahi angin kami diding merinding beli sirako kapan angin kami Merinding iki. diding ya kun ku ambekane Gusti Dewata Cengkar kono oke awas tangannya dipreteli Wah, dipreteli. sebab jerijiku Iya. kan beli doyan nah iya lah terus matanya aku dicukil Cukil. iya Terus langsung dipelek wadele di dalam karung langsung dimasak ayo mainkan ayo aja kesuwen. satu dua tiga candakan Ayo prajurit dicandaga Suraja Rimba. Hayawan bel. Hitung 1, 2, 3 dicandak. Iya. Wah, si wawan rupanya. kodegin Priweja Gusti. rupane dudu arimo biasa ini. Ah, iya kayaknya Ki Gusti. Tak sawang maring panca inderaku Rangga Wulung kini arimo jadi-jadian awas hati-hati ya awas Ladalah apa maning iki anak pemanik. Waduh, anak babi. Tapi babi kayak itu di sebarang babi. Prajurit dicandak maning. Ayo, aja sampai ujung ya si babi gini. Ayo kan, dicandak 1, 2, 3. Iya. Waduh. Gusti, iya babi hilang maning iki Gusti. hebat Ah, berani bener ini manusia iya. awas hati-hati Wah. Wah. ayo kepung candakan Ada silu. Ayo. Aja kesuwen maning. Dikepung, dicandak, aja sampai lengah. Ayo bel. Yok, wan. Dicandak. 1, 2, 3. Dikepung. Yes. Ia beli mal salah perduka pasti jadi-jadian. Kenal beli sampean?
panasehat. Kini ki panasehat keraton, panasehatnya Gusti Prabu Dewata Cengkar, arane sapa konon? Siapa Cik Gusti? Anggajali. Lagi apa Anggajali? Adipati Ranggawulu. Oh ya. Bakakula menurut ucapan sampean penasehat. Ari wong penasehat iku ngupai pitutur aja sampai luntur, ngupai piwara aja sampai kubra, nodokaken dalan kang lempeng, bentuk manusia kang bener-bener duweni akhlak kang bagus lan percaya marang yang jagat nata. Tapi kenyataannya kula dadi penasehat hilang ka artine mungguhe kula bakal sampean percaya kula diangkat sebagai sesepuh ning medang kamulian. Hari wong sesepuh iku tua, hari tua iku teladan untuk ya anak-anak patut dituntut teladane isun pinangkah guru sampean digugulan ditiru, digugu laku lampae, dituru segala pangucape, nanging kenyataane menyimpang marang ajaran-ajaran kula Adipati Ranggawulu. Oh ya. Berarti Anggajali wani bertindak cendala, mengusahakan manusia supaya kira selamat. Berarti orang terima ya. Artinya panesahate dilanggar, panesahate namplek, panesahate tumbang. Pantesan. Ya tapi aja berbuat mengkonon Anggajali. Kuwenku pangan rajaku Dewata Cengkar, raja medang kemuliaan. Siapa manusia nih? Si wani mengalang-alangi obineng Dewata Cengkar. Niscaya sampean bakal dipenjara, bakal diketok sikile. Gue dingin bakal manusia sadar, manusia kang didasari kelawan ati kang paling rendah, apa jare tabib umpama oh iya Ranggawulung aja ngerokok bae jare tabibe penyakitnya menjalar, mudah-mudahan pasti ajal kematian. Apa sampean mudung ngerokok seterusnya? Masalah kun mah ngerokok bayar mati, orang ngerokok ya mati. Iya tak? Iya. Aja dipikiri, sebab manusia dituntut kebutuhan urip. Siapa manusianya sing mampu nuntut kebutuhan urip, kulo uripe bakal makmur. Iya tak? Iya. Jadi tetap dilanggar, tetap ngerokok, Dilanggar. dampaknya pasti mati. Ranggawulung jare tabibe Oh iya. aja minuman alkohol, penyakitnya bakal kambuh suwe atau lambat bakal mati. Apa kamu nurut atau melanggar omongannya tabib? Dilanggar. Minuman enak, Enak ya Gusti. minuman sedap. Obine Ranggawulung setiap malam minggu tekan yang remang-remang apa nyandake gulune botol. Iya tah? Iya. Sebab gulu botol gawe mihmat uripe perjurit medang kamulyan. Berarti sampean iki boro-boro emaning wong sejen ya. Boro-boro melas penderitaan rakyat medang kamulian. Ning dirine dewek ora melas. Bagen kenang penyakit yang inung terus. Bagen matigah ngerokok terus. Padahal menurut ahli medis diblawei. Ranggawulung Anaparan
Lamun sampean wis makna mencerna apa iku tembunge manusia? Apa iku? Sajahata manusia. Apa iku tembunge manusia? Manusia tembunge manu iku manunggal. Sa iku rasa. Rasaku rasamu. Ora beda-beda. Lamun sampean dijotos lara ya kula lara. Lamun sampean dipukul lara ya kula lara. Lamun diomong blenak ya kula lara. Mulane duwe cangkem kon mingkem. Aja sok ngomong yen nyakiti wong, aja sok ngandika yen gawe cilaka, aja ngumbar kata yen urung nyata, aja berbicara ari gawe lara. Diam iku emas. Dadi lamun sampean duweni perasaan aji rasa, rasaku rasamu. Ora beda-beda. Mangsanya kita wong, mangsa nyemblea wong kanggo mangan raja wira. Dudukun. Kun mau ngomongan apa? Omongan cengeng. Omongan apa? Omongan males. Sing digawa ning Rangga Wulu. Ujian-ujian sing pasti. Diriku, siapa aku? Aku bukan siapa-siapa. Siapa sih Rangga Wulung? Siapa sih Rangga Wulung? Oli mateni wong gak? Oli, ya beli. Iya. Oli nekak wong oli. Oli. Aja maning nekak. Geret-geret wong oli. Iya Gusti. Iku menurut pendapat sampean. Bener? Ana maning manusia iku tembunge manunggal. Sak sawiji. Manusia iku ibarat badan sekojur, sikil kesandung, cangkem melu adung, banyu mata rembebelan, keringet bebocoran. Sebab ibarat badan sekojur, yen manusia iku manunggal sawiji, asal usule wong siji. Siapa kuno? Bapak Adam alaihissalam. Oh iya. Berarti kita kabeh manusia anak putune Bapak Adam. Lamun memperhatikan yen kula anak putune Bapak Adam, mangsari budak. Tapi diralat. Awas. Semenjak zaman Nabi Adam ala wassalam, bumi selalu dipijak dan alam semakin tua. Sang Pagaskara membentang luas, gempuran samudra semakin ganas. Manusia tidak bersyukur sama yang pencipta. Manusia kebanyakan motong kompas, jalan pintas, ingin cepat kaya. Benar Gusti. Koruptor, korupsi, rebut singgah sana, saling melempar fitnah, wanita cantik jadikan persembahan. Bukan begitu? Iya. Ya kun ku golongannya sampean. Benar. Nah, apakah sampean mudu nurut ning raja sampean Prabu Dewata Cengkar sing setiap minggu mangan manusia, setiap bulan nyembelih manusia kanggo santapane? Apakah sampean arep ngrestui tindakane Prabu Dewata Cengkar kang ora mengenal welas asih? Aku seorang bawahan. Artinya aku adipati sekaligus Rangga Wulu di bawah Dewata Cengkar. Yen bawahan singaran diperintah mari wong dadi atasan iku tandanya kehormatan. Apapun sing perintah mau, sekalipun nyembelih uang, singaran perintah tidak terkecuali. Bukan begitu? Benar. Rangga Wulung, Apa? lamun rakyat medang kamulian setiap bulan, setiap minggu disembelih kanggo persembahan, kanggo santapan Prabu Dewata Cengkar, rakyat entok sewis entok dia mangan golongan sira sebab doyane manusia. Apakah sampean ora bisa nyadari? Singaran kecanduanku bisa mari. Yandu rokok bakal niat bisa mari. Goblok. Dipangani gemangsan toka manusia. Contohnya ayam putih setiap dina dipotong
setiap jam disembelih, setiap jam digoreng, dijangan, dimasak. Orang token tok, termasuk manusia, mangan siji lahir 10, mangan loro lahir 20, mangsangaran tok. Tenang. Berarti sampean dukung ya? Dukung Ning Prabu Dewata Cengkar. Ranggawulung, Angga Jali dipai gaji Ning Prabu Dewata Cengkar Iya. sebagai penasehat. Apalah artinya? Kula bahagia di Medang Kamulian di atas penderitaan rakyat Medang Kamulian. Apa sampean ora sadar deleng rakyat Medang Kamulian sambate kaya gerantang banyu matane kumacakan dedonga marang yang jagat naka supaya oleh pitunjuk Prabu Dewata Cengkar aja mangan manusia. Lamun entuk rakyat jeng wilayah Medang Kamulian, siapa sing dari santapan? tinggal turuti bae aja pusing, tinggal ikuti bae aja marah. Apa sebabnya tinggal ikuti? Sira seorang pejabat negara dan aku pejabat negara. Kalau dua-duanya berbeda politik tentang al-hiki, tak lama lagi aku dengan dirimu akan klesak andal politik, bukan begitu? Jawa bayar yang ngomong kurang ngerti kula. Hari kita kan ngomong dosi wanger ya beli. Tetap selama jumeneng tapak wayang-wayangan Angga Jali, selama masih jasmani rohani manunggal ing tubuh Angga Jali sebagai batu sandungan, sebagai penghalang Prabu Dewata Cengkar kang tindakannya orang mengenal welas asilan pri kemanusiaan. Piatab Angga Jali, tak hargai, tak sangya. Angga Jali, apa kekuatan dirimu? Rakyat segurune Angga Jali rakyat Medang Kamulian siap kanggo nyirnakaken kaangkara murkaan yaiku Dewata Cengkar. Ladalah kurang ajar. Oh, menang-menang beli bener, menang-menang blesak pikiran. Nampung sebanyak generasi penerus, digodok ing kawah candera di muka, diadakan gerakan separatis, akan kutonjok bahkan Angga Jali pemberontak negara. Selama pemimpinnya laksana Raja Fir'aun biadab kang orang mengenal welas asih, siap kita berontak Prabu Dewata Cengkar. Rakyat Medang Kamulian hadapi ya, digunakan ilmu nira. Ayo Hadapi Rai. Sing waspada si Raya. Celengar. Hiat. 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 Lincah si Raya. Ayo. Siapa maning sing bakal tumandang ya? Maju perang pantang mundur yen maju tatu dadane yen mundur tatu gigire yen mundur tatu Hiat, gigire hiat, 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 Kula hormati Mamaku Haji Pandi, Mamaku Haji Pandi. Awas, awas, hiat, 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 waduh. Matur kesuwun, matur kesuwun. Sakti siranya. Ayo, siapa maning lah? Mamaku Haji Pandi dewe. Jelang alit, mogia Iya. trici, mogia trici. Hiat,
Sendirian lu sampun lali sengawase sampun lali sengawase Mampus ya. Mamaku Haji Pandi Jangan kami semama Ayo maju. Tinggal Waduh, sungguh lincah. Sarang no kasih gadik si duwe lemah Awas, pertumpahan darah ogolan pati bengkalan jiwa. Rakyat sing digawal ing empuk angga jali lawan pemerintah medang kemuliaan. Ayo kacung niko kedik Bapak Muro sarang Bapak Sidkin kedik minangkan sing duwe tutupan duwe tutupan sarang sing ditempangi nok sunen maju. Ada udah. Sing lor, sing itu kampung wakul gelar buaya mangap. Maju. Lihat up. Awas. Ya. Ya. Ah. Ya. Obat, hai, minggir, bagianku. Kurang ajar. Awas. Iya. Iya. Maju. Wakul Wawan majuan. rabak maju wawan ya Yap. Ciao. Ya. Oh. Ya. Ya. Aduh. Sobat. Awas. Mundur. Mundur. Angga jali, yongan rakyat kongkon perang. Ya fisik ya beli kuat. Prajurit pedang kemuliaan, aja alang kumapal. Kita turun ning tepis miring pedesaan, ngelacak bocah bujangan atau bocah peran. Yuk, kita dihoyak terus.